iki, Mak. Langgam dalang sapa nyono karyane Rama Haji Sukron Suwanda Blitar. Ngono kuwi. Yen ora diaturake kaya ngene iki, sok-sok ngene iki engko ndak malah ketingkes, kedelep utawa ketindian lagu-lagu liyane ndak saya ilang. Oh ngono kuwi. Sing nembang ya kuwi garwane dalang sapa nyono. Oh, Rayung Wulan. Rayung Wulan Munasiroh. Alhamdulillah pas bobot pisan. Didongakne sok laire jabang bayi ya tanpa beda kaya si dalang sapa nyono. Terus akhirnya duwe campur sari sing jenenge sapa ngi. Ya. Rayung wulan nandang brata asmara ring kidal sapa nyono nalika pengendut kaca rasa gelendang dalang sapa nyuwun tepuk tangan untuk seluruh warga masyarakat Manjung yang tercinta. Ya. Alhamdulillah iso sowan ning Manjung meneh ya, Mak. Udakara 2 taun kepungkur utawa 3 taun kepungkur awake dhewe nate sowan mrene. Tak kira lamun to para warga masyarakat kene wis lali karo awake dhewe. Ibu Lurah, Ibu Linda Ekowati wis lali karo awake dhewe. Pak Manto wis supe karo awake dhewe, jebule isih kelingan. Iya, jan-jane ya pengine iki bersih desa ben taun iki ya wayangan banjur nimbali karo kowe sowan sak kanca madangkara neng kene. Sire iki ben taun ngono kuwi. Lah terus ngopo tek ora ben taun nimbali awake dhewe? Mergo kabeh iki kalahe karo biaya, ngono lho, Mbak. Aja ngitung biaya kena, aja ngitung biaya. Nadyan kaya ngapa lan kepiye sing jenenge dalang iki ora kaya bandra nggen rokok. Yen rokok sing jenenge Sampurna Mil gelem ya 35.000, ra gelem ya semono. Iya. Yen sing jenenge dalang iki beda. Mung kari piye raket supekete anggene memitral lan kekadangan. Iya, nganti saiki mung yen Bu Lurah ora nate ngendikan ra tau komunikasi karo awake dhewe. Ning Pak Manto kuwi sing selalu WA-an. Nganti saiki tak simpen le dawa le nulis nganti kaya koran kae lho, Nduk. Iya, Pak Manto.
Ya gandeng akhire aku ya ora tekan atiku ora mentala karo panjenengane, mergo ya panjenengan le ngenyang dalang jan ngungkuli ngenyang Brambang. Ha ya. Akhire awake dhewe iso sowan ing taun 2025 iki. Ya, ning nyatane kahanane beda ya karo 2 taun utawa 3 taun kepungkur. Bener. Yen biyen kantor desa urung ngene iki kok no. Dereng ngeten iki dereng ning bareng kula sowan mriki wah jan kaya disulap karo bulurah, disulap karo perangkat, dasare ya didukung karo warga masyarakat. Apike dadi kaya mengkene, becike kaya mengkene, tur nyatane semua program-program pembangunan oleh Ibu Lurah Linda Ekowati telah terwujud dan dilaksanakan untuk kebahagiaan dan kemakmuran warga masyarakat Desa Manjung yang tercinta kono. Nggih, monggo Cok dipun aturaken magetan ngumandang. Dados.
matur sembah nuwun wilujeng niskala nadyan tanpa latihan gandeng didhawuhi karo Bu Lurah supaya ngaturake nyatane ya iso lancar iso rampung. Nggih. Persembahane awake dhewe marang Piyayi Magetan ya, Mak. Pancen Piyayi Magetan ki jebul ya minded neng wayang. Iya tenan. Temenanan. Wingi kae neng nggen Kuntara Nadi sing mirsani ya kebak kaya ngono, saiki ya kaya ngene. Ini membuktikan bahwa penonton wayang Magetan adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Iya. Ugi ngaturaken salam hormat dumateng para sesepuh, pinisepuh, para kiai alim ulama. Mboten katalumpen dumateng para pepundhen seniman ing Magetan lan ugi kadang-kadang seniman alhamdulillah iki Adi Mulanang pas pinuju prei longgar ora ngasta pakeliran ya kuwi Mas Putut ya kepareng nusul. Iya, biyen ya nusul. Biyen nusul saiki ya nusul mengamati sinden dineh sing iso tak silih. Wah iya ngono kuwi. Biasane lak dirgita kuwi sing digawa terus ketambahan Mas Taslim, terus ketambahan sapa ki jenenge Mas Noval Cahyadi. Ha iya, Kita arep ditambahi Larso bar iki. Lek pengen laris ya kuwi lho. Wah iya. Kuwi pesugihan pelarisan kuwi Mas Putut. Iya. Matur nuwun Mas Putut kuwi ya mantu lurah. Tur kene akeh lurah putri sembah nuwun. Ya, Ibu Sukesi Rahayu luwih dhisik iki mumpung ora ana bintang tamune merga Piyayi nanggap wayangi sok-sok ora marem yen ora ana pelawake ning sok-sok ya kaya bengi ngene iki tanpa pelawak kemawon Pak Dalang supados mangke siji lagune saged kathah loro lakone ya iso kecekel lah awake dhewe kaya bakul kae manut karo sing nanggap kersane pripun kula namung nderek. Oh ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya. Bu Kesi dhisik coba kaya apa. Nadyanto karo lenggah ra apa-apa. Men lenggah wae mergo wis yen umur semono iki pamane kon jumeneng ngono mesake engko yen keder terus enek semapute. Ha iya, Lek nganti engko semaput sapa sing gawene napas buatan. Ha iya wong iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Ummi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Matura makili karo kadang-kadang paranggana lan ugi kadang-kadang pengrawit. Wabil khusus dumateng Ibu Linda, Bu Lurah kalian Pak Manto sumrambahipun panitia lan ugi warga masyarakat ing Manjung lan ugi malimbaripun dumateng para pamirsa ingkang semanten kathahipun kepareng mirsani. Iya Bu Kesi matura. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu sedayanipun, Bu Lurah, Pak Lurah, para sesepuh pinisepuh, khususipun simbah kula ingkang manis dhewe, jenggote putih, Mbah Mudin. Kula ngaturaken sungkem lho Pak, aku diawe lho Pak. Rono lek njaluk diambung. Ki ambunge apa mbah ning putu. Ha iya, wah kok kene jan kaya Resi Bisma. Temenanan iki ya nggih. Ora iso sedo yen enek sinden pokoke sian. Ha iya ngono kuwi. Nggih. Piye Bu? Wau Mbah Mudin amin nyuwun ngapunten saderenge matur. Kula wau kaget nalika badhe munggah panggung niki wau kan saliman kali Mbah Mudin amin. Lah kok Mbah Mudin niku lek nyalin lek nyekel tangan kula jan diremet terus karo diwik-wik ngoten niku lho. Tenan lho Pak. Heeh ta. Heeh. Ora nggih. Ora apa-apa, kuwi tandha tresna. Ora mungkin to sak Mbah Amin njur. Nuwun sewu, wis to mbok duwe niat apike kaya apa, duwe tekad becike kaya apa, ngerti jenengan ayune kliwat ukur gemes mestine. Ning Kyai sepuh ki mung mangestoni, upamane arep aneh-aneh, ora mungkin mergo sosise wis layu, ngono lho. Gitu, Mbah? Wah, betul ngono kuwi. Ha iya, nolah-noleh tok. Ngono kuwi. Ayo. Nggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya mawon warga masyarakat Manjung Barat Magetan mriki ingkang dipun pandegani dening Ibu Kepala Desa. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kaberkahan saking Gusti Allah arupi murah rezekinipun. Amin. Semangat anggenipun nyambut damel. Tansah guyub rukun
ngengeti dinten iki dinten kamardikane awake dhewe bangsa Indonesia. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Manjung tansah guyub rukun lan tambah semangat nggih Bapak Ibu. Matur nuwun. Sampun kesupen kula nderek ndedonga mugi-mugi masyarakat Manjung mriki tansah pinaringan rejeki ingkang kathah malimpah lan pun kesupen menawi tambah rezekinipun tahun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak Bu Lurah. Matur nuwun. Nanggap wayang malih kersa Pak Bu. Nggih, Bu Lurah pripun Bu jenengan nggih. Niku kantun jenengan. Apik neh ora mung setahun pisan, apik neh le iso sesasi pisan. Niku juas Bu Lurah nggih. Iya ning daleme Bu Lurah kono malah ditulisi Lurah Sida Ludes. Ayo nggih. Mboten mung jenenge dana rasa ki ora lokak saya kebak. Mau bapak-bapak juru ladi ana sing meling Bu Kesi ngersakake sambung wanci dalu nggih. Sing mriko ketoke akeh sing ketutupan gaya regong Bu Kesi mesake Bu. Nggih, mboten ketinggal mriko. Oh, enten layare mboten? Masyaallah, sing nonton pirang-pirang sing nanggap arang-arang ora apa-apa. Kene-kene Bu Kesi, jumeneng rene. Lah, mesakne ketutupan gayar lho, nggih. Lukis kon ngalih nang Tegalan ya ora gelem kok. Ayo nggih. Kene ora apa-apa. Sepatino. Duduk. Kene wong ayu sing kanjeng. Kae endah lintanging renggo nemplek ning langit mega-mega lumayang kaya wong joget ning kabeh sor perbawa kelawan ayumu wong ayu biasa wae kok piye to hai Sri Tanjung ora gelem Sri Huning ora gelem Serigala biasa wae biasa piye lah aku mau ning atiku ketir-ketir lho. Saiki sampean lek ngendikan ngrayu aku kene rasane enggak penak. Aku ngerti pas adegan Sri Kandi arep meguru manah karo Raden Janaka mau, atiku ki ning jero ki tak batin, sengkring-sengkring Bu. Tak ibaratke ngene, Raden Janaka ki sampean upamane. Dalange, ya toh? Terus Dewi Wara Sembadra kuwi saumpamane aku. Terus Dewi Wara Sri Kandi ki tak umpamane Birgita Ayu. Lah oh, branyake pancen ngene iki. Mentel ngene iki Sri Kandi. Mentel ngono kuwi njaluk meguru manah. Terus kok katone kuwi Raden Janaka utawa tak umpamane dalange iki kok sajake kok ana ketertarikan ngono lho karo Dewi Wara Sri Kandi kuwi. Ning ya gandeng aku ki wis nglenggono. Aku nglenggono yen aku ki mung wis manak papat. Dadi nek Sembadra mau lagi anak-anak siji Abimanyu. Lho ora Sembadra, aku kan Sukesi. Neng ya tembunge aja manak ngono to Bu kaya sapi ae ora. Peputra sekawan ngono. Iya. Upama sampean arepe kepareng wayuh meneh utawa rabi meneh, aku ikhlas lahir batin kok bapakmu. Iya. Nadyan to sampean ikhlas lahir batin. Aku yen ora dipangestoni karo Mbah Amin ya ora wani ngono kuwi. Dadi kuncine bengi iki mung Mbah Amin ngono lho. Iya, lakone Lah iki mau lak ya lakone pancen ngono kuwi. Sampeyan ndelok ning naskah ndi lakone pancen ngono kuwi. Sing jenenge Sri Kandi Meguru Manah. Tur iki tak bonus wi meneh bar gara-gara tambahi Sri Kandi Senopati. Lakon loro dadekne sewengi ning anggarane mung sewengi Bu Lurah. Ayo. Ora apa-apa, ora masalah tresnane karo wong Manjung kok. Ayo. Ayo Bu Kesi. Dibawani. Nano.
Bu Kesi? Dalem Mas Dalang. Nah, ngono. Yen cara mbiyen ki piyai mirsani wayang mesti piyai kakung tur rata-rata piyai sepuh. Mongko saiki jaman iki jaman modern, jaman penuh dengan teknologi canggih sing saka pangira iraku wayang saya adoh saka penonton. Ning nyatane malah semakin ditresnani, buktine bareng sowan mrene ora mung nang kene, ngendi-ngendi nggon sing kepareng mirsani ana lokasi wayangan iki ora mung piyai kakung sing sepuh, ning klebu piyai kakung sing senom bocah barang sing saya hebat sing marake wayang semakin indah dan meriah karena dihadiri oleh para emak-emak utawa para ibu-ibu. Tepuk tangan untuk ibu-ibu semuanya. Wah, akeh banget ibu-ibu tuh lenggahane ning ngarep dhewe ngono kae. Iya, kowe lek ngapling jam 2 awan mau. Ah iya, lenggah ning kono wisan. Lah lek kebelet nguyuh piye? Ya wis nang kono kuwi tur ngono. Ayo. Tompol. Iya, ngono kuwi. Jane benjing niku mboten sah ditaleni ngoten niku Blurah, kersane mawon. Dadi ditaleni kuning-kuning ke ndak malah rada jauh kalih panggung wayang. Nggih. Cepot mawon tur niki mengke panggungan niki rada cendhek sithik mboten napa-napa. Diprok. Dadi mengke malah ketawis ngoten. Sae melih menawi gamelan iki dikene joglangan mawon Bu Lurah tadi. Ya ampun akal. Ya wis ben diparingi nggon apike kaya ngene bergase kaya ngene. Panitia le nata ngene ya ora gampang Bu Kesi. Pirang-pirang dina nganti Pak Manto pripun padahal ukurane seminten. Sepinten kok seminten ora ya. Ukurane sepinten, panjange sepinten, tinggine sepinten padahal deboke mbetahaken pinten. Wah, kaya ngono le repot panitia kaya ngono. Dikeki apa kuwi jenenge rafia nggih tali nggih batas ora apa-apa. Engko saya suwe lek mesti dicepot. Ha iya, Angger biasane saya bengi dicepot dhewe. Ha iya ngono kuwi. Apa to iki? Omong apa to iki? Rafia. Ha iya. Rumput Jepang. Pokoke apa-apa lak luar negeri. Kates Taiwan. Jambu Bang. Nah, lek sing jenenge gula ya ndledek Jawa. Ayo. Melon. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng ibu-ibu, anak buahipun Bu Lurah ingkang kepareng leladi masak kangge kula sak kanca matur nuwun sotonipun sangat luar biasa. Iya, soto ayam. Ayam kampung dilalah ndoke ya separo-separo. Ha iya. Ya aja kakean ndak marai kolesterol. Kuwi sosoki ibu-ibu lek ora disebut Pak Dalang kene sing rekoso masak ora tau disebut Pak Dalang. Niki kula sebut Bu, klebet ingkang isah-isah sing dipandhegani karo Bu Ima. Ayo niku monggo sugeng laras Bu Ima. Ya, Ya Bu. Tan ana ingkang ngrubeda mung serana piranti gambarmu uga ngene
kasih Bu Kesi Rahayu luar biasa. Jos temenanan. Ayo. Tenan, Jos. Wah, jos mantap. Bojomu Ayo. Aku ki kadang-kadang ki ngene lho, Pak. Apa, Mbak? Sik kelingan nalika awake dhewe pacaran mbiyen lho. Piye? Zaman kuliah nang isi Surakarta. Heeh. Kalau seksine Dek Putut kan dadi mahasiswaku zaman semono. Oh, ya golek seksi barang. Iya no. Terus? Zaman ngelingi sampean zaman seneng karo aku nggodho aku. Aku kan mlaku ning Taman Eden. Ning ngarep Taman Eden ngarep koperasi kae. Sampean kumpul karo kanca-kancamu mau jeling. Mlo aku ngene sampean ngelokke aku. Wah, si bokonge kok wedi. Ayo, terus baru kuwi sampean goleki aku. Ayo, pancen tak akoni kok ya. Lah kanggo kuwi wong wedok sing penting bokonge sik kok. Ayo, perkara wajah iki keri. Ayo. Ya, masa aku ngene kurang manis? Loh, mboten ngoten tegese berawal dari bokong, akhirnya saya tidak pernah bohong seperti Sunggokong berambut gondrong yang akhirnya membuatmu semakin gotong royong. Ngono lho. Ayo ngono kuwi. Tenan kok Bu Kesi aku wis tenan. Arep golek sing kaya apa? Nggih ta, Pak? Bu, nggih. Biyayine ya cantik wis dosen setia karo bojo wis kaya ngono, suarane apik ya sinden kondang. Ha iya. Mula nggih manut kalih Mbah Amin kala wau kok wis bojo siji Bu Kesi sumpahku. Ya, Siji ning Solo, siji ning Magetan, siji ning Mboten tegese bojo siji tak jak dolan ning ndi-ndi lho Bu Kesi tanggapan. Ayo. Dek Putut rene, Dek. Ayo, saya perlu konfirmasi karo kowe iso ngejaki sinden kuwi nyapa kowe. Ini tak duetke karo si Mbak Birgita coba kaya apa. Ayo, Putut ini mbong petuk. Ayo, nggih. Aja ninggal aku trima meneng. Aku puji aku seno dalam kitab dari Magetan. Panjenengan kaya ngerti lek arep longgahke ngangge seragam dagelan ngoten niku. Nggih niku mau kula diguyoni kalih Mas Naryo ora nggo blangkon sisan ngoten kok. Iya. Kula liwat mriki lho Mas. Nggih to. Dikira bintang tamu niku lho. Nggih, dikira anu Cak Mio jenengan. Nggih. Cak mondol. Mondol. Nggih. Pas prei niki. Kula ngelengke mriki. Ngelengke. Kagungan usaha rumah makan barang. Alhamdulillah. Lah aku ora tau diambirke. Lah jenengan teng Solo Mas, teng Karanganyar kok. Ora tegese lek pas teng Magetan sok tanggal 20 lek teng Magetan melih. Nggih. Kok di WA mampir. Siap, nggih. Ning niki anune nyun sewu Mas, dagangane tetep cumpen. Maksudnya niku jagani ben mboten mambu ngoten lho. Oh, omongane wong cetil iki ngono kuwi. Mboten estu, jenengan mungkin jenengan pinarak Dek Birgita nggih pun prisa mriku. Kula niku saksi. Birgita pun ate mriku. Urung. Urung to? Urung. Lah tak bungkusne kae. Urung ndi ora ngapusi sampean. Sampai nek nderek Mas Yoyo niku mbok yo ngetokne aku sithik ngono nyapul. Jujur Mas aku sebagai wanita harus mengedepankan kejujuran. Oh iya. Contohnya Bu Lurah mesti Bu Lurah iki piyayine mesti jujur. Bu Lurah sing ndi? Lan ku Bu Lurah iki panjenengan ya. Sing kene Bu Lurah Manjung sapa? Asmane sapa? Asmane sapa? Hayo kowe, hayo kowe, hayo kowe. Mula dalang lek omongi dirungokne ora. Ayo, Ora sapa? tiktokan ae. Mboten sinten, Pak? Ha, nyun presarana. Ayo. Sinten, Pak? Bu Linda. Oh iya Bu Linda. Harus sing nanggap barang ora ngerti jenenge ora. Ngene padha karo Dimar lampu pecah toronge. Amor turu ora ngerti jenenge. Nggih Mas, pokoknya nderek belajar kali jenengan, pokoknya jenengan selalu sukses selalu kalian tim pengrawit Madangkara. Nggih. Nyuwun pangapunten nek kula nyepili setunggal-setunggal wonten niku kula betek-beteke nggih. Napa nggih? Ngefan kula
anu kalian jenengan. Nggih mboten napa-napa wong lek pas kula training nggih tumut sinten-sinten kok nggih. Biasane mboten namung nyindeni wayang, tiyang obong boto mawon disindeni to. Nggih ngoten niku. Nggih kula nggih nderek remen jenengan kula mantau terus teng YouTube jenengan nggih sukses luar biasa. Tidak hanya entertain dan hura-huranya namun garap lakon dan drama adegan jenengan jos luar biasa. Nggih sing kula tiru nggih jenengan Mas. Ha nggih matur nuwun. Hebat. Lek niru ya pirang persen aku ya neono ora. Lah nggih mengki kula betakne rawon Mas, kula sowan teng Karanganyar. Rawon. Ben bengi wayangane rawon pisan. Lah rawone Darien niku benten lho Mas. Oh, warunge jenenge apa? Darien. Oh, Darien. Bayare keri. Oh iya. Seperti madang. Fioris nggih. Sampe nek melu Mas Putut piye Mbak Birgita? Nggih seneng, Pak. Seneng karo melaku, seneng dijujur ya? Seneng melu Mas Putut, Pak. Soalnya mesti rampungnya jam 2:30 wis selesai. Ngoten niku. Trik kula ngoten niku Mas. Awakmu cah enom nek ra kuat suwi piye to? Aku sing wis semene anakku 4 lho ora jam 4 ra marem lho ora. Terus mesti jajannya mesti banyak mesti. Banyak piye? Mesti ditumbasnya jajan kalian Mas Putut mesti. Bojoku sing nukokne aku ora. Budala. Oh, kowe wedi bojomu melu to? Nggih. Layak ketok wedi men kowe ora. Lah delok wayang aja ngejak bojo. Nek jenengan ajrih mboten kalih Mbak Kesim. Oh, nemen. Aku lek karo Bu Kesi lek ning omah basa. Jenengan. Oh, basa nggih. Bu Kesi ya basa. Dadi lek pas enek tamu ngoten ya. Oh, monggo Mas Cahya niki unjukane kagem tamu. Ngono kuwi. Monggo dipununjuk. Oh nggih. Nek tamune kondur, kondur ngono terus langsung nyedek aku karo malang kerik. Panjere gorene kek. Apal gawe banyolan kuwi urung kowe? Anu, kula catet Mas. Catet iki. Napa jenenge live streaming jenengan nonton kula klumpukke bahan-bahan niku kula tulis sedaya. Wah, nggih. Wis monggo pokoke saling mengisi kemawon. Nggih. Titip anak-anak yen nakal mang jewer lek pas tumut jenengan. Nggih. Sinten Pak maksudnya? Sinakali sinten? Hah? Sinakali sinten? Tegese pamane awakmu apa Mbak Dian melu terus njaraki dalang mang seneni ra apa-apa. Lah ngapa Pak niki napa niku budalange niku Besti kali niki kok. Hah? Besti kali kula. Apa sinden ya, An? Mboten. Oh, besti lahire batine mbuh kuwi asine. Nggih. Jadi saking jenengan niku saking takut kepada istri Pak Mas Putut no mboten apa? Mboten kula gagah Mas. Los kula gagah. Los. Ketoke dalang sak donya sing paling wedi karo bojo aku ketok ya. Betul ya. Oh iya, bareng aku tak tegas saya. Bukan sesuk teko omah tak jak upacara. Ayo, sigar, brak. Siap. Oh, piye? Piye siap gerak ya? Siap gerak. Tak kira lek sigar brak ngono ya. Nembang piyayi loro. Ayo. Apa, Dik? Lintang asmara apa-apa ngono. Oke. Utawa apa bebas nggih. Iya, boleh. Boleh? Asmara boleh. Saya tak njupuk HP sik, Dik. Nggih. Halo. Lho. Kuwi lho. Katresnan sejati. Oke, lintang asmara wae, Dik. Aja maksa to, Bir, wong kono lagi senenge karo lintang kok ya masalah. Lintang Pambayun. Nggih, coba Mas Putut Puji Agustina. Wah, elok. Sarjana seni, magister seni. Wah, elok tenan. Dasare ya Bu Emara Sepo ya lurah mula ya wis wah top. Nggih. Nggih biasa, Mas. Biasa. Mbok menghormati karo Mara Sepo. Kula sing maksudnya biasa niku kula. Oh, nggih ya, nggih. Jan piyayi gedhe dhuwur. Suarane apik. Mboten. Nggih. Sampeyan karo Birgita ketok ya serasi ngono modele. Mas. Bojo kula teng mriku lho. Mboten apa? Kula niku selerane sing sepuh-sepuh kados Mbah Amin ngoten niku Pak kula niku. Kula niku senengane pancen yang dewasa-dewasa ngoten. Bener lek Mbah Amin bener dikeroki ae sare deke. Jenengan mau ngendikan merdeka ngoten Mbah Amin mboten langsung merdeka lho Mas. Piye? Lah nyaur nun ngoten. Dalem. Enggak. Maka diaturake Lintang Asmara bagaikan cinta kasih Bulinda kepada warga masyarakat Manjung, bagaikan bintang yang menjadi contoh dan kiblat. Asmara adalah kasih sayang untuk kemakmuran warga masyarakat Manjung yang tercinta. Tepuk tangan. Sing nonton ora umum Mas kan. Sami jenengan yo ngeten iki sami. Mboten patek Mas. Seprapate men mboten enten kula. Mula lek sampean pengen akeh sing mirsani. Carane pripun? Carane penonton iki ana dhuwit 50-50. Mang nonton kula sewengi gelem ngono. Mayak warep nyalek niku. Ini ya kuwi suwi-suwi wayangmu entek wingi kok dol ae. Monggo. Monggo Mas Noval. Iya, nggih. Fabes. Oke. Bersama
Selamat dalangnya Magetan. Mas Putut. Masuk ini mas, penontonnya tidak kelihatan. Umi, kesel, gengimu. Urupin siang pantoro ratri mongeling manis sing ati satyaku bisa anduweni marang Sandya Sulaksmi. Oke. Nenggahaken menapa wigatosipun. Ing bongkotan ditugel dingge kelengan anyar ditolong malih nginceng manten anyar ditungkala jenge. Yang para ratri ya dek ya eling manis sing ati Sadyaku bisa anduweni marang Sandya panon sinawi Badra
nuwun. Wah, kula Mas ngoten niku. Masa pun tinggi Mas ngoten niku. Napa? Sing napane lirike ndhisiki ngoten niku pun tinggi kali Mbak Tutik. Oh, wis. Dek laire wis ngono kuwi kok. Dek laire wis ngono kuwi. Ha nggih. Nggih Mas, sukses selalu kagem Anu ibune jenengan Bu Lurah nggih tindak. Nggih, tindak menika kula. Nggih. Bu Lurah pundi nika? Purwodadi. Purwodadi. Nggih, sugeng lenggah Bu Lurah menika nyenteng kampus riyen menika adi kula. Nggih. Tem mriki nggih adine jenengan tetep. Nggih, tur yo lek sekolah yo sregep banget lek bolos. Ayo. Mboten Mas jenengan. Mbok yo mbela kula sithik-sithik ngoten Mas. Bela no kalian jenengan ora bela. Nggih. Pun Mas nggih. Anak kula nangis lho Mas kula nyanyi. Biasane dalangi ben ndang iso mulih anake dijak ngono. Jane ora rewel dituwapuki, nangis kan gak mulih pisan. Berarti sing napuki mbahe niku sing mangku mbahe kok. Mbahe ta. Nggih. Matur nuwun Mas. Terima kasih Mas Budut. Siap, Sehat selalu, sukses selalu. Siap nggih Mas. Nggih. Luar biasa. Birgita ya wis nate nderekke, Mbak Uun yo nderekke. Mbak Dian yo nderekke. Ayo, kapan-kapan bukesi jaken Mas Budut. Ayo. Ayo ora apa-apa.